Mat gabut temennya apa gimana salah kira sama gelendang. Biasanya sih anak entah ini gue suruh bayar apa Lah suwe temen yang ngono nganti dewek. artinya ya mau apa apa cerak Yang ana buat gelem ini nyong. motor besar kayak gini masa orang karo ini orang ada berapa Mat kira ada perawan mat. isi jerok tilikannya Ya wis ngene kok bae melas nyong raimu kok jomblo bae. coba Arep nang warung. lah mau warung harus ngapa Biasa Mas lah, nunggu lihat kebutuhan wong wedon. banyak orang takut uli Ya udah Mas lah, siapa sing larang? jenenge bayi sih siapa Nur Mas. terus pon lagi langsung ke pon jadi randa kae Ya tanda sini kena gobrayan. Ya mantan bermerek maning. ulang jare sih nyong lanangan apa iki bae kowe ana solusine ora men bisa nyong karo kae Ya wis kowe melu nyong bae. angin di Wis ayo bawa kowe melu. yo yo mangkat yo wis mangkat malan Udah pelalen. Kan arep nang warung, anakku godani aku. Siapa sih udah nih mani main bojone Mbak Gondrong? Ya ora ngerti, wong dia kayak ada yang ganteng sih. Santet teh mani main bojone Mbak Gondrong. Nah, kis tak maksud kena Mbah Gondrong. oh gani mau dukun ge yo bisa menang tepat Wis aku tak budi sih lah ngasasa. Siapa jenis tamu apa karena rezeki kayak gini pilihan sampai. Waalaikumsalam. Pak, Ya, sehat, alhamdulillah. sehat. Oh iya iya. Halo. Ini dia pernah jatuh. Jana perlu apa pada mari kita kamar ngene. Emang bener mau Mbah Gondrong? Iya benar, iya nembak gondrong. Mulai takawnya perlu apa? Iya Mbak, baterai nyong jaluk ilmu pelet ngon wedonan. Sementing ngerti jenengannya kok, mau ngejenin gue. Kau ngerti kok, nano aja niki. Ya ngerti. Ya bisa kira itu lebih langsung. Oh, lain kala jod alatnya. Lah, ini banyu-banyu tok, Mbak. Mau biasanya kembangnya barang. Lah, ini jenis dukun miline lek banyu tok wis mandine ngadu pindah. Wow. Yuk, iki mangkat jajale ketona ritualnya yuk. Wis, pada jogo. Yuk, mangkat ketona aku ke. Ya. Iki deleng banyune. Guru apa kok mikir banyu ke? Jerone apa sini? ya banyu Masa kok banyu deleng maning privat apa sih? iya mbah siap mbah Masih banyu, Mbak. Dipandengi sing bener masa sini banyu tok. temenan mbah Tahan bae deleng pandengi bener. iya mbah Wis, iya wis mbah delengi wis bener. iya iya delangi Wis, Mbak.
Ini iki, Mbah. Nah, ini semprot, Mbah. Tapi manjur, Mbah. Temenan apa manjur? Nah, kain tak serem itu liwat, Mbah. Lah, Jangan-jangan ke bojone. Ya kan? walah, malah jebule bojone yo jenenge kok tak santet. Ampun, Mbah.